Blarak disamperke blarak kampirke ono kamerane men gampang sing jiko men ora kaling-kalingan jaga nduk lintang nggih wilujeng enjing Om selamat pagi semangat terus ayu semangat selalu ayo no kudu no panjenengan karepe dadi inspirasi anak-anakku sing mapan ana ing pawiyatan SMA aja isin dadi waranggana nggih mboten nggih to nggih remen sangat menguri-uri budaya Jawa betul sekali mergo saniki para waranggana iki apes iki S1 nek Mbak Suci S2 walah muga-muga kok ayu iso dadi dokter nggih amin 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 ndak dari sini iso profesor ayo kuwi malah sak ndure wong malah kompresor profesor kuping nek dublek derungan iki jane nduk arep ngaturke lagu apa nduk tak bebaske watone iso diringi gamelan nek ra iso ya pokoke jaranan ora iso kabeh ayo Gerajakan Banyuwangi nggih. Gerajakan Banyuwangi? Nggih. Aku nek tak goleki kanca, Mbak Dita. Ngene. Oh nggih. Sing saka Banyuwangi. Ya kene Mbak Dita. Ayo Mbak Dita sini Mbak Dita. Monggo. Pupung Dani nyetriming. Heeh, khusus kagem Mas Dani saka Klaten. Dita senengane sing ngono-ngono kuwi ya. Ayo, Gerajakan Banyuwangi dibawani umbul-umbul belambiangan. Belambiangan. Bagong siap bagian jegleng. Jegleng ya. Ya. Siap. Sing penak lho ya. Iya ya wis ora penak dit Bali. Wah. Kaya apa ora penak dit Bali. Monggo, ya Mbak Dita, ngene. Menika kula kenturaken dhateng Bu Kades, tuwin para panitia sedaya utaminipun Mas Nur Hadi. Nggih. Ya. Bawa nggih Om Bayu. Harus no. Oke. Nggih no. Yo, monggo sing bawa nduk lintang sik nggih. Diwiwiti saka nduk lintang. Monggo. Yo. Membiat mayon. Ya. Membiat mayon nyimah. Membiat mayon mayon. Awas Gok. Iya. Piye Gok? Penak. Wow, isu-isu lho iki jekan. Ya ora apa-apa ngojek tangi. Iya sih melek. Sik melek. Alah. Ayo. Ngisor keramik jadi munggah medun mak remeng. Engko rak sesuk kuru kok. Ganti Mbak Dita, ayo. Ayo Bude. Piye? Basake anakku Kok iki lho. Bude to? Kok Bude? Tuwek menang. Kok Bule? Nyaram biayi. Nyaram biayi. To Lek. Ya wis klonthong-klonthong tok. Pas aku mejen. Ora sing mejen aku. Mare bar tak nggo karo kono. Jeglenge iki lho. Banyu wangi. Banyu
Ngopo? Ora nganggo iki. Gak. Ora. Sabar. Wah, kesemangatan ya ini iki lho. Semangat untuk sing tuwa. Yo. Lor lan kidul alang sangka Gumelaring taman sari muswan toro. Monggo. Yuk. Monggo, yuk gerajakan. Iya, Cak, gerajakan. Monggo, yuk.
Matur nuwun. Mas Bagong. Nun. Penyuwunane Pak Diarto Kendhil napa? Wonten janjimu ugi ninggal katresnan, Mak. Oh ya, ninggal katresnan. Yo ninggal katresnan sik diwalik. Ayo. Nggih, niki ngaturke salam riyin nggih Mas Dalan. Monggo Mbak Hani. Selamat malam kagem para pamriksa sedaya, diaturke salam-salam sik. Nggih, katur wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu rahayu rahayu. Mugi-mugi sing jawab salam diparingi rezeki kang lancar. Amin. Diparingi sehat. Amin. Diparingi duit sing akeh. Amin. Utange ndang lunas. Amin. Mengke ge utang malih, Bu. Ha iya. Heeh, biasa. Utang ya kena waton diukur karo kekuatane. Nggih. Nggo semangat urip, Mas. Nggih, Mbak Ani sowan ten mriki wis ping pira tak takon. Tasih sepindah niki kalih panjenengan. Sepisan, muga-muga iso manjing dadi sedulur kerep sowan rene. Amin amin. Mbak Ani pidalem saka ngendi? Kula saking tlatah Tulungagungan. Tulungagung. Kita ya anggota SGI. Ya iya. Napa niku? Mbuh, aku wis ora. SBI apa sedulur Bayu Iblis, Pak? Ora. Niki wau napa SGI? Ayo grup wis karo gadung ngono ya. Oh nggih. Nggih. Pripun Mbak Ani? Kula ndredeg lho. Tibake jam 10 wis limbukan sampai aku arep pipis tak empet. Masa pipis dipet? Tenan. Takno. Loh, aku mang ndek daleme Mas Tio kalian Ibu Ida dan Mbah Nono. Tenan Mas ning kono ki sembarang wis cumawis. Enek gedang, dawa-dawa gedhi-gedhi, enek jeruk. Enek apa jenenge sing dawa-dawa digulung niku napa, Pak? Umbel. Tumbek. Wah, lah ayo bodhek apa, Mbak? Tumbek. Tumbek. Heh? Yo! Tumbek. Tumblek. Tumbek. Salihu dadi ya niki salihu. Apa? Tumbek. Sing bener iki dublek. Tumbek. Mbak. Tumbek. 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 Nggih, rasane kenyil-kenyil ngono. Isa kenter-kenter ya. Ya anu, Mbak Ani. Ya kudu menyesuaikan nek ning kono ki adate lak limbukan jam 11 tekan setengah 3 kuwi to. Nggih. Nek nang kene ora usum. Lah nggih, sampai kulu-kulu ngoten. Iya. Heeh, nganti dadane ayu nganti ilang, heeh. Nek aku ora usum ayo. Nah, niku mboten ilang wong nyatet dilangi. Ha iya. Sanggul wae glundung kok ning ngetan iki. Iya. Kudune Bagong iki metune setengah 4. Ngono ku. Nek jam 10 iki kerisiken wae, Gong. Pripun?
barengi peniti ngukuti gamelan kowe metu kudune lagi. Saya ya timbange nang kono kroyok jingklok. Yo, kuwi mau lagune apa? Ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Dibawani sik. Monggo nyuwun ringane Mas Sigit. Ning noni. Ayo. Aku nyuwun dibawani apa monggo, disilihke bawa napa monggo. Kangenku tanpa upama ya kena. Ayo Mbak Hani. Napa bawane? Ayo. Jare mau ngampet nguyo, ngedene jo banter-banter ngotrit ngono. Bawa trit ngono. Ayo, bawane napa, Derek? Kangenku tanpa upama mengsliramu kang dadi talanging ati. Hop, ayo Bagong nutuke karo Gandrung Mbak Hani. Ayo. Itu laras dhewe. Ayo. Wes lawas gonku nunggu. Apik le nyolong lapas. Apa ta iki? Iki golek panggenan Ora sopan. Ora sopan piye? Ono pelang sing ayu, digandrung lah aku dikeki bokong. Loh, aja ndak siapa yang ngono to, Mas. gandrung kan yo ono. Ya nyawang, wis ngerti aku gedhi kok ora dikeki nggon. Padha gedine kok. Iya. Ayo gelut tambah sithik ayo. Ayo, Gong. Nah, aku. Amung tansah leledo. Mbok digandrung piye kok sing lanang kok pasif men to kuwi dadi wong lanang iki. Diajen Nggih, Kang. tak pangku ya. Nggih. Nggo awake dhewe. Jane iki memang kok parung ngerampok. Krapok piye ngono. Iki ngono gak iso ya Dik mangku. Soale wis diabetes. Wis dia. Ya apa hubungane mangku kok diabetes? Ya sikilmu kejulino. Wis ngene wae wis. Anu asam urate kumat to, Mas. Ora aku nek jejer kowe mari kok. Alah tak omong nek mbok lek ning omah engko gawe leseng meneh. Wong ora tubak cucukan ngono lho. Jelas. Live streaming lho niki. Aku ki gandrung kowe iki jane ya rada piye ngono. Lah napa? Sebagian kok aku nyawang kok gedhe nggonku. Trana nek pramani ya ngene iki cuk jane nek wis nggih to Pak, ngoten to Pak. Oh iya. Bagong iki suntikan kuwi. Ayo. Ayo, Gong. Ngeling ana rikala dinaka pungkuk sliramu nate sawangan kae diajeng Apa Mas? ana munyuk loro dulang-dulangan. Ya kaya persis rupamu lho Mas kayak Walah, siji. alah. Syukur. Wong lanang dirupak-rupake gelas ora kajen Terus kok terus pasuryanmu. Tapi ngono Mas, tulung agungan iku rupamu. Heeh, rupamu. Bagong ora dirupa kok. Ya pancen rupaku kaya ngene kok. Aku arani rai munyuk ora apa-apa. Aku yo duwe kanca nang kene. Sinten? Piye Rok kabare Rok? Kok padang Karo ki ono. Kowe ya bapake Bruk. Ha iya. Ayo. Sliramu nate ngendika Anu nen tresna lahir terusing batin. Yo buka celuk digarap langgam sik Mas Anggit. Monggo. Monggo Mbak Hani, ayo panjenengan sing disiki. Monggo. Nangis sajroning Iya. Hei.
Monggo sambut. Memane, yo Mas Anggit. Ayo bayang-bayang. Pak Kedil, Pak Kedil. Mbak Hani, yo. Asik. Tresno sineken buang anggare mendo ati kangoyo yen tak gabung anglayo. Pripun Mbak Nana? Terima kasih. Pak Bayu. Dawuh. Menika Dawuh saking Pak Lurah. Nuwun bungane ibu-ibu PKK kapure jumeneng ngaten. Oke. Akhirnya duit karo Piai Putri Tuwa Tulungagung mesti apik men ya. Ah, nggih ta. Gumun aku. Oh, Enek anune kuwi enek setelane dhewe suarane. Setelane lho. niki wonten ingkang request. Apa Mbak Lintang? Ilange gelang kalung. Oh nggih, engko bar iki diaturke. Sadurunge niku aku Mbak Suci sik gen ngancani Mbak Hani ngono. Iki ana sing ngersake bajing loncat jaipongan. Oke. Men dibeksani Mbak Hani. Oke. Monggo Mbak Suci. Ayo kene Mbak Suci. Ngono. Padha tulung agung. Padha tulung Sami agung. tulung agunge. Ya mesti wonge kalem. Nggih ta? Ah mesti no. Nah. Nah. Kalem dibawani sik. Mengke lagi dibacutke lagune. Bawa. Ayo. Mriki. Mbak Lintang ilange gelang kalung saged to? Sri Huning tirase niku wau. Gantos masih Sri Huning mpun mau? sampun Mas. Nggih limbukan wau mpun Sri Huning. Nggih Sri Huning podang kuning nggih. Bakal sik dibawani sik, engko gen karo Gelang kalung. Oh, gelang kalung. Nggih, siap. Oke. Ayo. Ya, Mbak. Loncat mangga. Mbak Suci dibawani sik. Monggo, engko tibane bajing loncat. Kula katuraken dhateng para kadang SBA, Kas FC Tuwin WMC Wayang Mania Community. Monggo. Ayo Bunda Iki. Suci. Iya. Edah reuni saiki. Reuni. Heeh. Wes kaya Cahitanan enek wong ora Trio soft spoken iya. lho ya. Enek wong ora Jawa Timur ku ya santet wae. Iki wong ya ana iki. Sapa ta? Lah iku Jolembung, Jolembung. aku ora melu-melu. Polana kok jirih bagone. Iya Mbak Susi diaturke. Monggo. Monggo. Nano, ayo. Babak, babak, monggo Pak Ji.
ketungah Gusti ngeras Yo, intro cantrik, monggo, ayo.
matur nuwun. Bagese. Namala wau sugih tanpa bondo lakune sing kepiye ya, Mas? Lah kok ge digoleki sik. Nggih, sugih tanpa bondo. Kok patesoko nek wis ketemu ditokke. Nek sik do melek. Ayo. Nggih, niki ngagem bawaan apa? Dibawani Mbak Hani, Mbak Lintang dibantu niku suarane ra rada Iki serak. kakek tanggapan iki Dek Lintang iki. Alhamdulillah. Dopingmu apa? Hah? Dopingmu apa? Doping piye? Doping ki anu, vitamin atau apa gitu ndak? Heeh, pakai Duit. Oh iya. Kuwi vitamin sing paling mandi kuwi. Sing pink-pink kuwi pokoknya. Tak kira ki dopinge Kan cewek pink ya to. Monggo. Yo dibawani, monggo. Nadian wujud. Nadian wujud temong peksi. Nonano Mas Bagong, podang kuning mereka dipun pundhut Pak Waji, Pak Dedi, Mbah Toyo, Pak Aryadi, Pak Rasid, Pak Markom, Pak Tompo, Pak Rukani, Pak Sudir. Wah, Pak Sudir tekan kene. Ayo Pak Santoso. Kok apal men jenengan apa pun kepang sedaya? Nggih. niku wolo kae lumat WA. Oh, Niki sedaya niku penggemar wayang saking Rembang. Nek kula mayang daerah sak cedake Pati Rembang niku mesti nenggani kiai-kiai niki. Nambah pas Kau ki Pak Kades, Pak Narjo ngerasakan gugur gunung, Mak. Oh nggih, niki Pak Jayadi RT 5 RW 1 ngersake podang kuning. Nggih, monggo yo. Bos golek isi podang jenar. Oke Pak Haji, anu ngersakne Pak sinten? Pak Kasino. Pak Kasino ngersake pepeling. oh Pak nggih. Kajiso. Oh Pak Kajiso. Siap. Ayo. Kasino Laindro. Gini kok Pak Kaji lek mau bisiknya. Kok ngelih-ngelih piye to? Anu. Ibu Iba bunga hingga tiku nyanding bisa dadi Monggo yo diaturke buka celuk, engko kendhangane Gangga Mina Mas Anggit entek podang kuning bablaske Rama Seger ning pepeling. Monggo, ayo. Monggo. awan ning omah wis ora krasan uyuran anggole isih ngetas sayang podang mobil miteranganku goleki ora krasa esuk nganti bengi Limane mayenengan
Irama seger Mas Anggit. Sampun dipun aturaken. Nggih, heeh. Yo pisan kas gugur gunung ya Mas. Nggih, gugur gunung iki semangat gotong royong. Ngapunten Pak Om Bayu saderenge. Iki wonten pamundutan saking Bapak Gopo Kasmoro nggih, saking Bapak sinten? Nggih. Mengko tak dum karo goro-goro nggih, Pak. Pak Haji karo Patek Songo. Nggih. Didum wektune kabeh kecandak. Monggo yo gugur gunung sik cah diaturke. Monggo gugur gunung. Monggo yo. Pinangkane nggih, Bapak. Monggo. Yo. Monggo Pak Karjo gugur gunung, Pak. Monggo.
matur nuwun. Mas Bagong. Nun. Iki jane arep tak wisine gandeng sing ngersake gubuk asmara ki bar iki arep kondur gitu. Nggih. Nyuwun didhisikke. Ya wis turuti. Yo diaturke sik yo pisan kas yo. Nggih, gubuk asmara Pak. Nggih, yo Mas Nanda yo, monggo. Buka kendang. Monggo, ayo. Matur suwun. Mbak Lintang, Mbak Ani, Mas Bagong.